Wilujeng dalu Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih, niki muji syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat saged sowan wonten ing kota Patria. Oh nggih. Blitar. Nggih. Kang wus kawentar. Saking dalem jam pinten, Mas? Nggih, kalau wau saking dalem kisaran jam 3. Jam 3 udan apa mboten ngrika? Nggih, jawah mriko niki. Wah, alhamdulillah. Niki udan-udan barokah kok, Pak. Nggih, rata saindenging Nuswantara. Engke leres udan awet jam kalih ngantos sakniki lho. Nah, kula dugi mriki kaget to, Pak. Iya. Ning sing penting kabeh ki awake dhewe mung sak derma, mula nadyan ana apa wae ditampa kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas nggih disyukuri ngaten niku. Nggih to, Pak? Nggih. Wong kula teng mriki niku wau kaget dugi mriki langsung diparingi pasugatan. Masyaallah, Pak. Pak. Kerupuk sing menge ombo-ombo ketra udan suwe iso mimpes cilik-cilik. Ha iya saking hawane adem. Hawane adem. Lah kula terus ngecek melih enten jajan apa melih niki. Lah kok enten gedang goreng to, Pak? Iya. Gedang goreng iki biasane digoreng rak di atas kaku ngoten to. Lah niki wau gedange iso empuk terus mlempem kok, Pak. Saking hawa adem. Nggih, saking hawa adem. Aja meneh kok mung panganan. Lah. Gedangku ya lemes. Gedangmu lemes ki gedang apa lho kok. Wah iki Pak udan paling kompak lho, Pak. Mulai Bojonegoro, Nganjuk, Kediri, Blitar, sedaya Jawa. Berarti kan kompak. Oh, kompak. Nggih, tegese menungso niku mboten perlu sambat. Nek diparingi udan sambat, paringi panas nesu-nesu. Aku nek paringi udan banyu panas kok ya malah repot. Pancen ya wong ki ngewuhke. Engko diwene udan saben dina ngresah. Nggih, ngresah. Kok panas rong dina be hawane kok sumuke kaya ngene, panase kaya ngene. Nggih leres niku. Mula sing apik ki ora udan, ora panas. Sing apik ki udan-udanan. Udan. Lah niku lho. Wah niku malah bahaya lho, Pak. Lah kok bahaya? Kula wingi udan-udanan nggih malah dimusuhi gluduk kok. Lah kok seleram dier slamete kok slamet jan. Kuwi tujuane nggih menehi semangat awakmu, nggih gedhekke semangate awakmu. Gluduk iki, Pak. Iya. Gluduk kok gegedhekne semangat iki piye? Lah kuwi lek kena ya kukut wassalam no, Pak. Ora mesti. Lah kok ora mesti lho, gluduk lho kuwi. Aliran listrik. Wah. Menurut penelitian BMKG. Kowe iki ngomong teko ndi kok iso BMKG iki urusane iki tenanan. Piye nek aliran listrik? Satu menambah kekebalan tubuh. Kowe lek gak percaya anakmu setrum sithik-sithik ngene sih. Pertama, setrum isu awan mulai sekolah setrum nek sore setrum. Pokok sehat ya. Sehat ya. Pertama lemes. Terus kedua terus mimisen. Terus ketiga nih yo ngimbus. Ngomong bongkong. Tak tapuk kuwi nek solusi segena lho. Awake dhewe iki nderekke sinten? Pak Minto kok. Lho, iya maksudnya aja cerita hal-hal ngono kuwi. Pak Minto niku dalang kondang sing pun kuncara misuwur teng pundi-pundi lagi ngoten nggih Pak nggih. Mbuh. Lho jenengan iki kula umbulke lho Pak. Aku ora butuh diumbulke. Aku tak mumbul dhewe wae. Kok umbulke ndak malah ra kenek ra bener ceblok repot. Butuhe niku ditangkap. Monggo aku lek mumbulke ra butuh dhuwur-dhuwur, aku mumbul mung pilih cendhek-cendhek wae kok ya. Nggih nek jenengan kedhuwur nggih engko cebloke ya ora penak. Iya. Ngeten lho tegese napa to Pak? Jenengan kalih kula ngeten iki kan kedah seirama to Pak. Ah, sinergitas kerjasama. Sinergitas kados dalu punika ngeten iki kan sinergitas antarane nyuwun sewu Dinas Pariwisata, DPR dan Kebudayaan Jawa Timur, DPR dan DPRD. Iya. Ngeten iki ngawontenaken wayangan ringgitan tenggene kelurahan pundi Pak niki? Kelurahan Pakunden, lingkungan Kepatian. Leres sing ngendikake macange wau. Niki termasuk nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Lek mboten enten ngeten iki budaya Jawa sing adiluhung ngeten iki bakal ilang, Pak. Ora mung perkara kuwi sing dadi perkarane. Lek ngantek ora nek sing urip-urip, terus aku karo sampeyan karo rombongan iki arep mbadhok apa? Nah, sing niku nguri-nguri iki rak wong seneng. Urip-urip iki wong nanggap. Dadi lengkap ya nek sing seneng nek sing nanggap. Soale akeh sing seneng ya akeh. Mula wong kulawarga kuwi kudu duwe prinsip siji nguri-nguri, pindho kudu ngurip-urip. Urip-urip. Jenengan pun nglakoni niku? Pun. Nguri-nguri itu melestarikan sebagai suami istri. Ngurip-urip seorang istri harus bisa nguripi karo wong lanang. Lah niki jenengan keadaan urip mboten.
Jarene mlempem. Ana sing nguripi suwi ya ana lho. Ya kuwi rena-rena. Karek kekuatan wong. Dadi nek nguri-nguri ki wong seneng. Wong seneng melestarikan ngeten iki nanggap. Mula sing baku niki ngaturke sembah nuwun dhumateng Sapa? Bapak Heri Ramadan. Bapak Heri Ramadan. Uga Mas Dewan Rehan. Mas Dewan Rehan tasik memperhatikan awake dhewe para seniman khususnya ring. Berarti lah awakmu pahargyan kaya ini sing pertama kali matur nuwun karo ya niki wau Bapak Dewan kalih Dinas Kebudayaan Pariwisata niku wau. kuwi umum. Kok iso umum piye ta Mas? Sing liyane matur nuwun. Ya kanggo sing nanggap iki ta panitia. Ya ora yo. Ya Pak Lurah. Ya sing umum, sing umum. Sing umum piye ya kuwi ta Mat. Nggih leres nggih Pak nggih. Ah, iya. Awake dhewe ditangkep. Awake dhewe iki sekali-kali kudu matur nuwun karo sing gak umum. Ning penting. Lah ya sing bener ngene ku wau kene matur nuwun karo sing nanggap perkara ditanggap awake dhewe bayaran. Salah. Lah matur nuwun karo sapa? Engkang sepindah matur nuwun dumateng ingkang pados debok. Nah, niki penting mergo napa? Kok gak Niki masuk arane akal, debok wayangan ki apa dicepne gegermu. Gegermu dhewe kuwi. Lah ki teman Pak Minto kok usung debok dhewe. Ora enak. Kaping kalih matur nuwun dhateng ingkang kagungan genset. Genset awet menika setrum. Setrum kok mbayani Tak basana krama tadi. Kaping 3 matur suwun dhateng ingkang olah-olah. Lah niku sing penting bagian juru dapur. Juru dapur. Oke, alhamdulillah wau sampun diparingi pasugatan dahar nggih sampun sing Sampun. istimewa. Kaping 3 matur suwun dhateng pom bensin. Kok pom bensin, Pak? Lah sampean lek montore ndek nek bensine ndek nek solare tekan kene arep numpak apa? Oh, nggih leres. Berarti mboten pom bensin mawon. Napa? Nggih matur nuwun dhateng kangge ban mobil. Lah kowe rene nek bensine mobilmu renek bane apa mbok lakon apa? Mbok kono genjong. Uga matur suwun dhateng celana panjenengan. Kok Karo penjahit. Ngomong-ngomong masalah celana. nanya apa? Kita ceritanya aku kan baru digawe ta. Iya. Ya, milih ya. Pak Minto, ngene sik tak aku takok. Kowe digawe Pak Minto rawuh ora? Ora. Bu Minto? Ora kenal aku kok. Ora Pak Dalang lho. Ora. Mosok, Met. Lah jere kowe sering direke Pak Minto kok gak rawuh. Arep tak undangi aku pekewuh. Lah nyapa? Lah nyapa? Ora ya gak penak ngono. Ini ngapa takon ngono barang? Eh, Aku takon kok. wong ngundangi karo wong tuwa kok mek lumantar WA. Katuran kawilujengan Pak Minto, monggo katuran rawuh dateng griya kula benjing tanggal Kula semen niku penak. kalih sasi sadurunge pun kriki. Heeh. Jenengan wonten rapat nopo ngoten lho. Lali jenengan. Nggih to, Pak Lurah niku sibuk. Lali. Lah, syuting niku bagian pengendali udan niku to. Heeh. Ngene wis gampang-gampangan cara Jawa ya tinggu wong-wong Jawa. Ya, Kathoke bojomu sing tinggu lho unggane gendeng ngono. ben gak udan. Masalah siji Pak gak iso Pak aku ngono. Lho nyapa malah aku kathok malah gampang to, Mas? Bojoku blas ra tau nganggo. Lah aku terus opo sing dikene gendeng? Lho, Masa bojomu ora tau mbok tumbasne kathok? blas pisan tau kapok. Lah nyapa? Dikene gendeng to. Heh. Itu kan gedhi to. Iya. Nah, moro tuwa rono. Anduk sapa to kak kene iki ngono. Anduk piye to kak kathok ya aku ngono. Kan kita gudi lho to. Mari ya bojomu gegeden kok. Heeh, Masa iya. di bojo kok bobote 187 Ya, kan kita- ya pas to. Tak iso loro cilik-cilikan. Bojo apa nih jeding kok iso bongkar lawang ya enak to piye kok so. Nggih. Nggih, ingkang baku namung saged dherek dedonga, Pak. Mugi-mugi Kelurahan ujungipun- Pakunden ingkang tasik kersa nguri-nguri ngurung-ngurung budaya menika masyarakatipun paringi gemaripah lo jinawai Allahumma. Amin. Amin. Nyatane wong mulai jam kalih Jawa Nggih. penonton nggih mboten lah ngene. Pol. Pol, bakul nggih pol karek siji tok. Ngarep siji, Guri siji. bakul bakso. Lagi teko geger karo aku. Lah nyapa nek geger? Yuk takoni dhewe kuwi. Bakso guri kuwi. Ngadang kalah deh. Ngadang kala, ngadang kala ki apa to? Tak geger. Mas, Gegere nyapa? aku kan tuku, Mas pesen bakso. Heeh. Pinten Mas tunggal. Wis to lungguh. Iya to. Pedes mboten? Duka aku kan ngono. Lho, Mas, pripun to? Pedes mboten? Duka. Ah, urung dadi to wis takok pedes apa ora. Lho, Iya ra? piye iki ya bener bakule to, Mas. Maksudnya Bener piye to? Karepe sampean ki mengko lek dilayani njaluk sing pedes apa ora ngono. Pedes apa ora baksone kuwi lho. Lah iya kan urung dadi. Aku yo ora ro to rasane. Mas teh bakule iki ngomong karo awakmu pedes apa ora? Lho, gak ro. Kan aku lagi pesen, urung digawe. Tegese ora ngono, Me. Tegese iki rasane iku lho piye? Lah ya urung ngicipi wong dadi ya urung kok. Piye to iki? Kowe ketae
keluargane bakul bakso kita. Bocah iki kok ngeyelke to kowe omonganmu ki. Mas Tek iki ditawani karo bakule. Ditawani piye? Aku tuku kok tawani. Aku tuku Mas bakso pinten? Tunggal. Pedes apa ora? Buka. Urung dadi ya. Kowe iki dikeki sambel ngono lho. Lah ya kei ya ora apa-apa. Maksudnya sambel iki sithik apa akeh? Akeh biasane. Mbuh. Nesu bakul bakso. Bakul bakso dasmu tak tapuk tenan kowe iki gregetne wong bakul ora. Aku ora bakul, aku iki benerno omonganmu, Mas. Jenenge bakul kuwi ya mesti tawane ngono. Bakso pinten, Mas? Sampean pengen pedes napa mboten? Ora usah ngono jane. Lah piye? Sambele kathah napa mboten beres. Ya ora? Lah kowe iso ngono kok ora mau jawab dhek mau wae. Kok lagi saiki mau jawab. Ngomong pedes mboten lha mbok dodol lombok. Lombok piye omonganmu kok iso. Oh iya. Pancen bener umpama dadi bakul bakso ki lek nawani niki mungkin pedes napa mboten pancen salah. Anu sewu Pak niki ngersake sambele kathah napa sithik lek ngono bener. Kadang iki basa atau kata-kata ku ya bisa dimengerti dengan bener ning kurang komunikasi. Nah, ngoten niku. Kados dalu ngeten iki, Pak. Wonten bagian ringgitan ngeten iki. Kenging napa kok tiang-tiang ngeten iki sami rawuh lek pas enten wayangan. Jenengan ngertos mboten? Mboten. Ini ki amargi setunggal, Pak. Napa? Amargi seneng. Nggih to? Seneng minangka wonten wayang, seneng wayang, nggih to? Seneng nanggap, mula sami rawuh ditanggapke wayang. Niku kuncine setunggal namung seneng. Dadi seneng apa wae mesti ditanggap, Pak. Wong kula mboten ngoten no. Lek kula tekoni tiyang gelo kula, Pak, jenengan wingi kok ningali wayang niki tujuane napa? Mboten seneng ngoten mboten. Lah napa? Arep ndelok yoga. Berarti seneng kali yoga, Pak. Seneng kali yoga. Lho, nggih. Nek seneng niki dibelani ya, Teh? Nggih, senenge dibelani mesti teko. Kaya wayang. Kados kula nggih sami, kula nek seneng wayang kula teko. Pamane mawon kula seneng sesuatu, klambi misale, mesti kula tumbas. Kula nggih. Berarti nek seneng mesti seneng kuwi mesti dienggo. Oh, ngono. Kowe ngerti lampu. Enek kok seneng ora dienggo dieman-eman ya enek kok. Napa? Saking senenge dieman-eman ben awet ora dienggo ya enek. Napa niku, Pak? Ya enek pokoke. Seneng dieman-eman ning dieman-eman ora dipangan ora dienggo, pokoke mung disawang tok saking senenge. Niku seneng napa? Mosok gak diulat-ulit niki mboten? Kok ulat-ulit ki apa lho kok iso seneng mboten dingge ki napa, Pak? Seneng kok mboten dingge napa? Ayo mbah. Wah, aku ya ora ngero kok. Jenengan kok malah gawe tantangan aku to, Pak. Lah kowe sing ngomong buka dalan awakmu kok. Lho, wong lek seneng ki mesti dienggo macul. Ora mesti. Lampu rambu-rambu ke warnane apa wae? Ijo, abang, kuning. Kowe paling seneng warna? Warna ijo atau jalan? Lah seneng kok mbok tinggal. Lah ngger ijo bablas to. Nah, jare seneng. Lah abang malah mandek. Abang malah mandek. Oh, jangan-jangan kamu seneng abang. Loh, ora yo ijo to langsung. Ah, lah nek abang kok mandek ngene. Berarti lek seneng abang termasuk Mas Dodok ki golongane wong kemproh. Nah, senengane sing abang-abang. Joro kamu. Joro kamu gundulmu apek ngono kok iso joro. Senengku ijo, Mas. Lah ijo seneng wis mekar kok yo mau tinggal. Mari terus mbok tekakno lampu cah. Lho mulane ngomong hati-hati. Aku ki ngomong nek seneng klambi dituku, ditinggo ngono lho Mas. Lah aku terus teko lampu. Nek ngomong hati-hati. Lah terus piye? Soale omongan kuwi penting. Aku tau ning Jakarta lagi 3 dina keker ya gara-gara omongan salah. Nyapa? Pak Deku nang kono suwe to? Teng Tangerang, Pak. Iku aku dikon nek cara kene ya nyile ondo. Ya nyile pinjam. Heeh, tak nggo ngono. Ndalani genteng. Iya. Aku ya nyile to. Bu ngapunten mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D. Setune nesu-nesu. Ya ta? Sita, Pak. Sik nyun sewu, Pak. Nah, piye diperjelas? Kowe nyilih apa to karo Pak D-mu kok nyilih apa ning Jakarta? Mondo. Oleh nyilih piye? Bu, maaf, mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D ya ngono. Lah kok sing bojone nungus-nusu to? Lah niki lho sing mari perkara niki, Pak. Niki sing masalah. Wong nyilih Honda kok dadi perkara lho. Maksude tangga Honda ku lho, Mas. Lah iya, mau. Lah kowe nyilihmu, Bu, nyilih Anda mau dinaiki Pak D. Iya, mau pinjam. Berarti ibuke ape dinaiki Pak D-mu? Ya tak naiki barang. Oh, omonganmu kok mbok naiki barang iki kena tinggi bahan. Aku sesuk arep nang media, arep takon karo Mas Reza. Mas Reza, jenengan kagungan Honda nggih? Kalau bisa saya akan milih nyilih Anda untuk dinaiki. Biar dinaiki sapa? Saya saja enggak apa-apa. Mau? Mau naiki Mas Reza? Mas ayo. Wedak no. Wedak ki omonganmu sing kena asli. Wedak asli kok iso ngono lho. Nembang Mas. Nggih. Nembang. Coba njenengan milih Mbak Sulis karo Mbak Lilis ben ngadeg kaya ngapa? Ayo. Seperti Mas kaya apa? Mbak Sulis, Mbak Lilis jumeneng ngancani Mas Dodok, Mas Komet. Yo.
Iki ada Pamundut Gending. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang yang terhormat dari panitia nyuwun tembang gugur gunung podang kuning dibawani taman ke Taman Asmoro. Matur suwun Mas Hardi CS. Nah, gandeng sinden kita nembang gugur gunung podang kuning ke Taman Asmoro wis kulino. Saiki ajarana nembang dangdut olah vokal terkait dangdut. Nah, cocok nih. Kan iki kan marak lagu-lagu yang sangat populer. Populer. Kaya to, apa? Ojo dolanan geni yen wedi kobong resikone gedhi dolanan bojone uwong. Iki ngono to kok iso. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam Mas Dodo. Makin hari makin cantik. Kamu makin hari makin endut. Ya inilah namanya orang Liz, yang orang apa? Cara pilih-pilihan Mas Komet karo Mas Dodok. Nek Mas Dodok di Sawang pasuryane panen nyegeri ketok miyayeni ketok mlebu seger ya bagus sih ketok. Lek Mas Komet kan welek to. Iya, Mas. enak sampean. Aku ora tau dibantu to, Pak. Sik to, mengko enak segi nilai plusnya kepada Mas Komet. Ada kelebihannya. Ini ada kelebihan, heeh. Ono lho. Lek Mas Dodok pancen merabu, momen teng ketoprakno ketok lek kaya satriya. Satria to. Lek Mas Komet kuwi dapukane ya wis abdi dalem, engko sing jungkir balik barang kae mergo cara wajahe kan ndak enek wajah yang begitu bagus. Nek niku jek kapiken, Pak. Cara ketoprak Komet dadi kewane, Pak. Nopo. Kos. Tapi bayaran ta? Bayaran. Kamu ganteng, Mas. Ning milihmu Pit. Ah, Lis, kowe milih di antarane Mas Dodok karo Mas Komet. Ya Mas Dodo, wong gedhi kaya gajah motor ngene kok. Kowe ora ngerti lho, gedhi awake lho. Ah, gedhi rak sing ketok. Mosok Mas, mosok sing gedhi go awake, liyane cilik. Sampeyan aja percaya kuwi. Alah wis tak takokno, survei membuktikan halayak lho nek wong Nyapa? wong gedhi mesti yo nggur yes pantes-pantesan. Apa ngomong cilik ngono to? Curiga. Aja ngaku, malah kene engko moh. Kuwi Masa jenenge to, Mas? fitnah Dik hoak. Akeh kok saiki obat-obat iso gedhekno kuwi akeh kok, Dik. Gedene apa? Gedene apa? Pikiran, gedhekno tangan. Sampeyan gedhekno tak sikil. omongi, bojone iki sering WA aku cerita. Piye? Alah, anggere ngono iki keturunan terus. Mosok Mas. Oga aku sik sakmene iki sik nom-nome energik-energike kok dibanding karo sing cilik ya aku pilih sing cilik mesin jahit. Aja salah paham, Dik. Sampeyan oleh cilik-cilik mah rene rasane popo hambar. Hambar rokok. Kok Cara sayur gene rasane nek gedhe iki iso dilumah. Sayang, nek sampean wis syukur alhamdulillah wis ketemu aku. Najan to wajahe kaya ngene, penting yang lain-lain kan. Mas, sampean iki pancene Mas yo elek-elek ritek ngene iki gagah perkoso. Gagah berkesomu nak masalah elek kene dinai kalender ya. Kok dinai kalender? Sing artis-artis ganteng kae Oh, seneng iya. templekno kene. Nek gak ngono kok nek bengi nek arepe iya gitu Mas. Opo kok oh iya iki urusane apa? Nganu, ya kan ngono kae to Mas. Iya Mbak Suris, Sampean raine tak sampean buntel ki ora kresek. patek tanggap. Lek Mas Komet muni ngono ora patek tanggap. Wis to, Pripun? dilokne elek ora apa-apa Mas Komet. Jajal. Delokne elek gak apa-apa Mas Komet. Aku malah justru seneng sing elek sing Aku saya malah justru seneng inginkan. sing elek. Lha kuwi lho sing disenengi sing elek iki lho. Aku Kowe duwe sing elek apa ora? Oh elek kabeh. Dik Lilis. Aku malah curiga kita seneng sing elek arep disiksa aku. Sampeyan aja Ora Mas, ora. Dik Lilis sampeyan aja kuwator. Kuatir. Kuwatir. Ah, ben lucu kowe kuator. Ya wis ben ketoke saya. Jenenge sepel to, Met. Iya. Coba Dik Lilis, saya mau pegang tangannya coba. Saya lihat epek-epeknya di balik. Epek-epek. Epek Mas, epek. Lava. Delava. Bentar, kamu habis makan apa sih? Apa? Kok bau batang sih kamu? Bau batang? Lu mau separuhan lu? Coba telapak tangannya. Oh, garis tangan kamu. Ini kalau saya cek kodam kamu itu apa ya? Apa? Bunga. Aku udah tahu kalau aku bunga itu loh. Coba kalau aku lihat tuh kodam aku. Apa? Kodam aku kumbang. Hah, kumbang berarti kamu ngentup aku. Iya no. Tapi katanya Mas Berarti iso kodam ya? Bisa toh? Mbak tulung anu kuwi lho, wek kuwi lho. Coba Cek Mbak nang. Sulis. Lho kok ora mbok cek dhewe to piye to? Aku ngecek bendina ya keliru no. Sik. Kene lho sing karuan. Nek Mas Dodok mau apa? Lilis. Kumbang. Kumbang. Nekmu? Kumbang. Nah, jelas wis. Kumbang cilik entupe. Tapi kan mandi, Pak. Alah, Mantio. mestinya sama duduk kumbang. Kalau Lilis itu kembang, kamu gajah. Gajah yo penyet. Ceblok mak pek.
Ayo telas to. Kegeden telale no Pak, kegeden telale yo mau parah. Coba Mbak Suli saya cek kodam. Kodamnya jelas ini. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Butterfly. Komen coba lihat. Oh, jelas ini kodamnya. Tikus god. Kodammu nggak cocok sama Sulis. Ya cocok engko grogoti kene. Tikus yang Nah, coba diacari nembang dangdut. Ayo. Yo. Iki lah. Aku wis oke. Lah iki lho cara. Disulis minta lagu apa sayang? Lilis. Lilis, Mas kamu kok gitu? Toh Mas Komet jadikan istri yang kedua. Lah iya, Aku kamu- jadikan istri yang kedua lah itu mek cilik ngetaplek ra. Apa yang ngetaplek iki? Sudah kecil, lalinan. Tapi kan hidup tengil-tengil. Hidup nak gur ngono tek goblok. Tapuk tenan lho kowe gara-gara kok malah Rek aku. malah ngeren-ngereni ruangan. Wong sampean ki karo bojone dhewe kok ndak apal. Aku ki Lilis karena Uli. Ya ya. Gawe bak kayak bahasa Inggris. Karena Uli. Karena Sing mesra kayak ngene lho. Lilis karena Lilis. Karnali. Karnali. Ngono. Nek terus nek sone apa ki jenenge ekone oke men kan? Lilis karena Li. Ngono. Lilis karena Iya iya. Kowe ora ngerti iki ya? Lilis karena Lilis karena li seneng jeruk. Lilis karena Lilis seneng jeruk. Lambemu tak tapuk lho kowe iki omonganmu sedina lho. Iki keceplosan tenan iki. Nyesatno aku lho. Ya ora. Aku karo Mbak Lilis asine ngepen lho, Mas. Iki artis TikTok lho. TikTok iki terkenal. Nah, ya anggar live sing delok telu. Kowe aja ngecek, kowe lepe ra ngerti ta? Apa? Lalu guys pakai ini lho, lotion ini bisa putih, kulit hitam jadi putih. Ayo buduk-buduk ya sini semuanya. Putih bersih-bersih kinclong. Saiki bakal cet ya level. Yang kulit badak, kulit kudanil, kulit ketek, kulit boki, selengki, boleh. Oh, aku suka yang selengki. Ya selagi tok. Satu lagu, Mbak Lilis. Iya sayangku. Maaf, tadi cuma bercanda. Oh nggak apa-apa, bercanda. Mas Aminor, Mas. Jreng. Bentar lagi pinjam Anda Itu ya. tadi hanya bercandi ya. Iya, bercanda. Ya, hanya bercandi. Nanti bisa pinjam Anda ya. Sama saja dengan karye nek tiasing sasami. Si milik kete. Karya dan kias dasame. Nah, Sabira, Mas, Sabira. Allahu Akbar. Mas, iki kok Kowe tak iki meneng sik to, Men, kok ben sik. to, Mas. Ojo sing angel-angel. Lah piye? Sing gampang-gampang. C Mas, C. C. Pegang tangannya tek. Iso pora to Mas Kajane. Lah iso nyentuh kene lho. Lah iya. Sapira Mas? Sapira ya. Iya kupingmu padha wae ora patek tengen kok. Berang-berang dino ki gudeg kok. Yang ini aku cintamu aku sayang Gila samuran. kowe pengen ora kaca Jangkrik malah penak dagelan somong kamangku sinden. sing gerak apa Sing gerak sikil. ora Lah apa? sikil Ini sikil tengah kuwi, sikil tengah. Dek Lili jangan dicetakkan. lah iya Kok malah sikil tengah. Cangkeme badhe. Kowe kok men banter ning kuping to, Mas? Tenang, Cik, kalau suara seperti Aku ya mau lo dipaku kayak itu. Jojo, yo. nanti ndak saya pangku pakai kaki. Pakai apa? Pundak. iki jenenge disunggi Sunggi kuwi. Ya sunggi biar Ora, yo padha dipangku nganggo sikil pupu jajal. Pak tak sunggi lho, Pak. Ora, dipangku wae. Oh tak kenek-kenana, Pak. Yo, coba pangkulis. Wong ayu. tahun rong Nada pop Pop. yo seneng aku nadane lo. Pop.
Lihat tajuk Aku Mas, aku. saya mencoba bercahaya mencarimu. Mencarimu jauh, mau jauh. Pak Minto Caon barang kok. Pak Minto kaya wong pehung. Nanti bang wong lemu. Jebuk karo dipangku. Karo dipangku. Aku saya mencoba bercahaya mencarimu. Sampeyan iso ngono. Bila Yang untuk wendel dulu. teruslah bersama di tajuk saya. Melek deh. Orang duduk-duduk. Ikan Lha kuwi apa iso dodok? Duduk ora jane. Lah ngono urut. jaya padaku. Nah, pangku. Aku akan mencintai. Oh iya iso ngono kuwi. Mas, ndak mau kan lungguh aku. Pengumuman kepada Bapak Cari, di sini sudah ada bahan bekel. Apa ya? Mak gendur. Kadang-kadang polahe ngono kuwi ya piyak ngono tok. Iya. Sing sapa? Kae. Kenyak to kenyak. Energik. Alah, jajali. Lho kok jajali gundulmu to? Iki lho kang ngurusi bojomu dhewe. Saya to jajal dipangku. Kaya ngapa keharmonisane? Sampeyan iki kudu serasi karo aku. Mas. Jadi kudu sehati. Ya pangku ki lho. Kene tek. Ya tapi kan itu tadi kan nek kemah kan langsung mak keteplek aku kan keluar kendang ngono toko Niko. Oh, ayo Mas Niko. Dadi ben Ayo. enak. Mas, ketek du. Kentek ndasmu. Ketek du. Ketek gendutun ndasmu iki. Kendang kali to. Ora enek kendang munine kok ketek genduten. Lah wani sumpah kali to. Mas, musik kendang. Heh, Mas piye? Ketak gendut. Kentek gendut. Aku pokoknya. Ketek gendut. Rungokne tenanan. Ya kuwi. Oh, dale kendangmu kuwi. Nyaput. Provokator Lho, musik kok kendang ya dutak dutak. Lah iso kok cangkemmu dhewe ngono ya. Cangkemmu dhewe kuwi. Contoh, kendang kok piye jalan piye? Dutak dutak. Oh iya. Iki melok irama kono. Dudut ya ngene. Oh ngono. Oh ya wes. Dadi aku mben enek reaksi. Oh iya. Soalnya suwi to. Energiknya. Reaksimu suwi. 1 2 3 go. Asik kayak dudut lho Mas. Ayo ke. Urung pas lah to. Aku gak. Pas no. Iya. Kok urung wes lho kok. Ayo kok. Aduh enaknya kamu seperti seprindik. Enak getaran apa ora? Ya Ren. Menurutku tidak ada sama sekali. Lah, terbukti. Sik to iki getarane alon. Lah blas lah kan emang makan dutun Iya lho, aku aku lagi belas juga, loh Mas. Mas. Mbak Sulis mau ngerasa getarane Iya, to? ngerasa, Pak. Ah, Adek lu jelas. ngomong dul-dul. Lek ketak gendut ora ada getaran. Iya, Wah, Mas. dan aku curiga loh Mas, aku curiga. Butuh Nah, getaran. misano kok yo. Nah, coba dipangku karo Mas Komet. Nah, ngono lho. Kok enake kuwi. Dipangku kok malah kowe plek-plek urusane apa to, Mas? Ben getar. Pangku yo iki to Mas. Oh iya. Enake. Siap ya Mas sama goyanganku. Gila, ada getaran. Wes, kok rasane piye? Ayo. Wes, pun Pak. Eh? Pun bergetar ya, pun. Piye to Mas? Wong urung lungguh lah aku ki. Lah yo rulu kok tapi pikiranku wis rewenerno kok. Aku tak jajal nggonmu yo. Ayo, Dik. Lah kok buku jajal-jajalan. Malah api Mbak Sulis jajalan di sini enggak percaya. Apa iso Mbak Sulis Sinden. to? Sinden tapi seneng musik iso to. Alah Pinter. Kaku Mbak Sulis, kaku. Dijajal dhisik kuwi sinden berwibawa tapi hot. Tapi kaku Dik mau mlaku aku ngerti kok. Mlaku yang ngene kok. Wah, keren. Jajal ra percaya. Ya, kan ada. Jajal. Hebat. Kowe kuwi lho, kendange ha. Pupu ndi? Iki lho pupu. Tak kira weteng. Weteng gundulmu. Cowok weteng. Modele kaya weteng kabeh. Antuk rene lho ket. Kentole kaya bumbung. Oh, iya. Tapi apa Mas iki? Kaya gerak. Pokoknya sampean gerak ngono tok anu. Aku mesti iki. Apa iki? Andane kok.
gak iso mentul. Ngene anake kok ya akeh. Sik, Mbak. Sik, Pikirin dhewe angen-angen lho. Angen-angen isin dhewe. Kapok ra iso balik lho Mas. lah tenan to. Tolong. Gak apa-apa. Lho, mlakune ngono tenan. Ora masalah aku tak dusi apik iki. Lho kok kudu sih apa? Dadekke Mas. Dadekke Mbak Lilis, Mbak Sulis ki sesuai dengan pundutane Bapak Supani, Pak Gepeng, bojo loro di sembah nuwun. Podang kuning sampun katur minangkani pamundhut saking Mas Herdi CS. Nah, iki tembang sak banjure aku pasrah karo Mas Dodok karo Mas Komet. Nggih, cocok. Ngerti kok nak Nggih, aja meneh kok Mita, tiyang Hani karo Mbak Imas. aja meneh kok tiyang Dek. kakung ngemasi sinden-sindene Sekar Gadung. Iya. Ibu-ibuke ngriki lho seneng. Kok iso? Lho seneng kabeh iki batin lho. Wong kok ayu-ayune ndahne kuwi kok gelem karo Kometmu batine sing buke niki lho. Ndahne Lah kok enak terus mau jupono teko nggonmu ki lho. ora iku rung tak tresno batine sing buke iki. Ndahne gelem karo Komet. Komet melarat. Nek kuwi iya, nek kuwi iya. Si Ucapan adalah doa. Nggih, mboten lho Bu nggih. Betul. Leres Pak niki. Sampeyan iki muni apa? Mboten muni napa. Komet apa? Komet suke nggih Bu nggih. Dan nek gelem karo komet Pak. Takut lu. Mboten. Komat melarat rasane. Komat. Komet melarat. Ora. Wong ngene lho Mas, nyuwun sewu Pak. Wong golek pasangan ki ora didelok saka wajahe, ayune, eleke. Ning kecocokan ati lak ngoten to Pak nggih. Ya. Dadi- Mergo sing diarani ayu sejati ki ora manggen ning rupa, Nah. ora manggen ana ing wujuding saranduning badan, Nah. ning manggon ning tindak tanduk solah bawa. Nah, tindak. Lilis ki ayu, Nah, Luki ki cantik. Nah, Imas ki mlekongo. Ning lek kelakuane tindak tanduke karo wong lanang ora bekti wani karo wong lanang. Lah. Itu bukan tanda-tandanya orang cantik. Nah, bukan istri yang Ayu kaya ngono mengko lek lagi sepi, swidak gelem. 75 nyang. mosok Pak. tak undai satu sisa. Kula 150. Piro? 150 kula. Lah aku 750 gelem. Tibake kono sing ngontrol kono kabeh. Ya ngerti kan, Nak? Coba ngerti kan. Monggo. Lah, ngono. Ayo, ayo. Wah, 800. Wis iki telu ki beda. Siji ora pati dhuwur, ora pati cendhek, Mita ibarate wayang kuwi Banomati. Dikumpulke wong dhuwur ora kecendheken, diwurke wong cendhek ora kedhuwuren. Kuwi wondone Banowati. Pas sedengan iki. Nah, lha iki Hani Ini kuwi cara wayange Bratajaya. Heeh. Ya enek ayune, enek manise. manis. Ha, lha Imas kuwi cara wayange Anu, Limbuk jare. Kudu Sarpa Kenaka. Nah, kula Ngerti Sarpa Kenapa? Boten. Sarpa Kenaka ki napsune gedhe namanya gede. karo wong lanang gampang kedanan. Pripun to Pak iso gampang kedanan Loh, wong lanang? apa ora? Mboten lah. Ora ya wis to ngono. jenengan mboten ngertos ta Pak, ciri-cirine wong wedok kok nepsune gedhe mboten ngertos ta. Hah. Ki ilmu tenan iki kedokteran Pak. Piye? Wong wedok anggere ulune ketok wakeh kuwi nepsune gedhe. Sapa omong? Ibumu ki ulune akeh ning ra duwe nepsu blas. Sebelah pundi ulune? Kok kelek. Kantun sebelah pundi? Lah nek mriki nggih mboten. Sing biasane niku sebelah mriki kalih godhek mriki Pak. Oh. Cobi anu godheke Ah dipersani. godhek mriki. Wah iki ya mondo-mondo iki. Ah niki ra Wis to, pati. Bob, sing kene godheke tak deloke dhewe. Oh iya iya ndang cek piye kono piye. Sikil karo dhuwur. Dhuwur nyapa ngitung ngisor. Utang dasar. Ngopo enak kecer. Iya lumayan. Berarti gede. Gede. Ya cek saiki bagianmu siap nih. Ayo, siapno. Ayo. Siap gerak. Lurus. Pengumuman untuk Bapak Ibu semuanya tolong dinilai. Luruskan. Lurus. Lurus. Barisan pertama, kedua dari sana agak mundur. Nah, mundur. Yang paling sini mundur, Mbak. Kurang mundur. Bang, mundur, Mbak. Ana apa to, Men? Ana apa kono? Kok gak iso pas ngono. Ora tak pasne kok. Oh. Ora tak pasne. Sama ngene. Biasa ya. Imas iki jan elok dhewe kok. Wis tenang. Disawang kok kidul. Nggih. Sing dhuwur kemonyolen dhewe.
Disawang komburi bokonge ya ora rata karo kancane. Kok modele Saya toh Pak. Ngeten iki prenggahi dami-damane piantun kakung to. Sapa mong? Ha nggih, ibarat perahu ngoten lho lek numpak niku sing praune gedhe mboten oleng. Lek sing cilik-cilikne gampang oleng, Pak kena nombak ones oleng. Ora perkara kuwi, Nduk. Wondo kaya awakmu ki wondo sing boros. kok saged boros. Kok Dasar wong gedhe. Lho, malah justru niku sing disenengi wong lanang-lanang ngoten. Contone kula. Jenengan mboten demen sing gedhi, estu. Gedhi niku seneng. Lah tak ibuke ya gedhi lho, Pak. Pak, aku betul sing cilik. Lah iya. Ora kuwi perkarane nek ibumu ora perkara kuwi. Anake mung kuwi. Tadi kula taklet Pak jenengan. Jenengan kok saged remen buke niku sing dipirsani riyen niku sing awale gedhi napa nggih? wau, segedhi. Napane? Wajahe napa bodine? Dhisik Dadi nyapo. dhisik bodi juga wajah. Mbak Sri niki dhisik kondang piyayine tipis. Cilik Terus alit. terus sikile iki kaya pulpen pilot kae. Lincip. Lincip. Wah, bareng melu aku saiki jan kaya beduk. Berarti Ayam mulya. to, berarti ayam mulya. Yang sampe sing niki sinten namanya? Enggak maksudnya nama untuk anak pertama kita nanti. Lah alah, anak pertama. Nyawang ngoco. Sesuk sing nggo pangan beras renek no kok apa golek cawe wedok ayu lele. Kok masa ya. Oh, enak ya ayo, Pri. Iya, Pri. Lek teng YouTube kondange komet. Lah, bareng tekan omah. Pri apa ning ndi, Pri? Wis awah, Tik. Cobi, nembak ya, Pak? Nembak. Sing saiki lho. Ambek kowe ada? Yo. Apa? Kok nembangnya nembang apa? Lah niku Lho, Duh, gede dawa. Gadane maratuwa. Tahu nginceng enggak? Tak uruti. berarti kamu titis. Titis Mas Komat, kamu titis. Ora jarak. Ngen-ngenku ya kuwi. Duh, gede dawa senengane maratuwa tak pluruti. Tak odoti. Apa kok mbok odoti? Guru kendi. Duh ora kuwi gitu. Alah pikiranku kuwi kok. Yo, kaya apa? Tembange anyang-anyang. Matur suwun. Matur nuwun. Nggih. Nek kok presidene jenengan kentun setunggal, Pak. Aku ngerti sing mau karepno to, Mas. Piye to, Mas? Alah ayo ngerti nyuwun sewu, Mbak Pipit. Ngapunten. Sampeyan kaet wau. Sik ta, Mbak, mriki to. Sampeyan kaet wau mun dincer kalih Pak Komen. Dincer piye to kok so. Dincer piye Mas? Mbak Pipit melu meneh ngono. Suwe ra tau kececuk ngono. Lah kok saiki tambah ketok ayu ngono. Lah nek iki sampean karo Mbak Pipit pun pas. Nggih Bu nggih, pas mboten Bu? Cocok nggih. Ora pas yo pas-pasno to, aku. Ora lek Mbak Pipit niki napa nggih? Tiyange niku gapyak semana. Wis ora beda-bedakno kanca ya biasa. Per cobi Mbak Pipit ra dimaju Mbak. Gak wis to. Jeh. Iya, Mas. Jenengan sauri nggih. Nggih. Pipit, kalau gede mau jadi apa? Oh, coba. Lagi tak kurang gede tuh, kok. Kalau gede kurang gede piye to? Maksudnya aku dadi cah cilik ngono ta. Lah, iki dadi cah cilik ngono lho, Mas. Iki upamane ngono lho, Mas. Aku ki cah cilik awake lemu gedhi. Terus ditekoni karo Mase. Sama dadi gede dadi apa ngono lho. Iki sakmene to. Kalau gede sak pirone dadi gapura. Gapura ngebleki kowe kuwi kok gapura. Angel nyatune Mas. Oh, disauri sing penak ya, Nggih. Pipit, kalau gede mau jadi apa? Jadi begegek. Amin. Kok amin ta? Nah, aku sing larisi. Ade nggak boleh gitu ya pakai nada, jangan yang genggek dong. Gimana? Yang BO. Iki malah amrus. Ora ya kasek. jadi polisi, presiden, bupati, guru, dokter ngono kuwi lho. Angel kuwi. Ora sapa ngerti wong jenenge wali jaman nek jenenge Mikir lho, Mas. Angel lagi. Angel piye? Iki 13 kok loro ora roh. Kok dadi polisi lho. Ngenyek sampean. Ora roh. Kok dadi Pipit ki mau menyambut gawe moh sing mikir-mikir. Nah. Instan ndang oleh dhuwit ngono to. Nah, cepet. Kowe aja nyepelena Mbak Pipit lho. Mbak Pipit mbok anggap gak pinter. Tak tes bae nek trae pinter porane. Nek karo awakmu pinter Mbak Pipit.
Cobi Mbak Pipit. Nggih. 4 tambah 4 berapa? 8. 8 pinter. Coba komen. 10 kurangi 2 berapa? 8. Loh, nyontoh Pipit we. Kepinteranmu ki di bawah Pipit. Mbak Pipit, 4 tambah 2 berapa? 4 tambah 2 6. Pinter. Komet. Coba 8 dikurangi 2 berapa? 6. Tuh, nyontoh Pipit lagi kamu. Kamu berarti anak bodoh. Sebodoh-bodoh mungkin. Goblok kamu. Pancen 6. Loh, pancen 6. Tapi kowe nyontoh padha jawabanmu karo Pipit padha. Padha kowe. Coba Mbak Pipit. Iya. 8 perkalian sekarang. 8 kali 2 berapa sayang? 16. 16. Coba komen. 8 kali 2 tambah 3 tambah 4 kali 8 tambah 27 dikurangi 224. Berapa? 0. 0 dasmu tak tapuk kowe iki kok. Pikiran kula 0. Mas Dodok. Dalam. Iki mumpung Mbak Pipit jemeneng. Nggih. Ben dikancani karo Mbak Lilis. Tembange gethuk ning digarap rock. Oh, rock. Oh, Mbak Punjung. Punjung. Digarap rock. Dan penjenengan harus bisa mengekspresikan saya artis rock iki kepiye? Ora terlalu banyak gerak tapi mengena. Ayo. Kula dadi napa niki? Contone cara gerakan irama rock iki piye? Contone Mas Komet. Contoh nih Mas, sampean lho Mas. Aku suka rock. Piye? Gedhuk dirokno piye? Lah ya. Gedhuk. Ngono sing nembang, ayo. Rock siap, musik siap. Nembang siap. Gedhuk dirokne. Ora, sik contone liyane coba kaya ngapa? Ayo. Sama dhewe. Wis pokoke dirokke ngono irama rock Mas. Yo drame kaya ngapa coba. Ekspresine sing jelas iki nganggo ekspresi rock. Sampean contoh nih sak lagune. Oke. Come on everybody yo, nganggo Inggris to biasanya. Mike lek nyekel Mike. Nah, ngono. Niku rock apa epilepsi? Coba dites Pipit tetep iringan yang sama. Yo. Mbak Pipit rock, meh padha. Wis sak bengokmu sik dites, Pik. Yo. Ayo rock. Ki rocke piye meh? Lindu. Gempa lokal. Rock sing di headset ya iki. Kok di headset piye ta? Kok lirik wis zaman Walkman wis susah. Piye iki? Ora totalitas blas. Wow. Nah. Aku salah kok. Bengoke salah. Rock itu ekspresi kebebasan. Nah. Nah, gitu loh. Jadi loske ngono lho, totalitas. Kurang banter. Ora kok perkara pencilaane. Ning nilai-nilai keerokane. Rokannya suaranya agak melengking tinggi. Memang kalau belum paham apa itu rock. Belum bisa, Mama. Ayo. Iya, memang aku belum bisa, Mas. Lah makanya kita. Kan Yo, contohnya karo Mbak gimana? Punjung langsung gethuk digarap irama rock dados yo. Rock. Nggih. Mas Komet monggo le menawi kepareng badhe pamit kalian ing panitia ugi saking fraksi Partai Amanat Nasional. Matur sembah nuwun Pak Minto. Matur suwun Pak Minto Junior. Matur nuwun dumateng Pak Minto berubah. Nggih, ingkang baken ngaturke sembah nuwun. Sampun nimbali kula sak kloron, kula namung saged derek memuji dedonga marang ngarsane Gusti. Mugi-mugi sabatene adicara menika tansah pinanggi bagya mulya hayam ayem tentrem. Amin. Tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Amin. Matur nuwun Pak Minto. Nggih. Neruske lakon tole Tatit monggo. Ya. Nggih.